Mas. Nah, sampai iki sing ditabut. Dikantongi kabeh. Kok dikantongi kabeh arep go bangun omah ya? Banget iki ndo alah. Lah iya kok tak dirame. Malah guyu iki. Kok guyu. Malah do merenges. Iya. Kapan? Yang lalu biarlah berlalu. Iki saiki Mas, beda rombeng. Beda sak detik wae uripe beda lho.